Among Rogo berkataning barisan prajurit wis samapta. Saya katingal tatan miris ing bebaya. Kandi prasetya rawe rantas malang putung Among Rogo. Bapak sinten Mas ingkang kagungan Pak Haji Siswanto. Nggih kagem Bapak Haji Siswanto. Aku ya rada buruut nek iso kelak ngono kuwi. Ugi Ibu Hajah Sadia ngaturaken wilujeng siang selamat siang nggih Mas. Nek abang aku bening. Nek abang ketok padha karo penyanyine. Menika wonten pamundutan spesial menika ingkang hamengku gati. Menika rombongan saking Among Rogo ingkang dipun pandheganipun jenipun di Jengkar pamit dateng Pinangranti menika Pak Haji Soipul Hajat nyuwun pamit Mas lagune mung sak derma nggih ngiring mawon. Monggo. Mbak Vita rene. Kae lho Lira Nono pamit boleh. Fit. Nyampe Fit mana sih Indah? Heeh. Wah cilik ngono Vita. Aku kenal ambek tukang temo gendut ini. Fit. Monggo, nggih menika minangka selesarira Emang Kampung Gati nyuwun Bapak Haji sekalian Ibu mengaturkan matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng sedaya rombongan kesenian saking Among Rogo ingkang dipun pandheganipun jenengipun Bapak ingkang mijil saking tlatah Pinangranti Jakarta Timur. Sampun nderek mangayu bagya rekan swasana wonten ning ajating wonten papaning punika.
Oke, berikan tepuk tangan yang meriah untuk Among Rogo. Oke, matur nuwun, itu tadi persembahan tentunya. Sekaligus mohon pamit untuk rombongan dari Among Rogo ingkang dipun pandhekan pun Bapak Slamet ingkang mijil saking tlatah Pinang Ranti Jakarta Timur. Tentunipun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Slamet serombongan minangka sulih sarira saking Bapak Ibu Haji ingkang hampungati sak keluarga sampun nderek mangayu bagya ngregen swasana wonten ing pahargyan ing dinten punika. Tentunipun sepindah malih matur nuwun sedaya rombongan saking Among Rogo. Nuwun matur nuwun.